membuat konten, proses pengeliman iki gawe sendiri ndrung ya Mas ya. Jajal sendaren ndrung iki. Lane kas, kas ndi Mas? Jatirejoan. Iki mikane telu setengah iki. Lurus setengah. Kan kandele 015 lur. Dawane pirang meter Mas? Sekitar 2 meteran itu nih lur. Sambungane gawe kain. Lur kis hati tiba anu tanpa sambungan langsung di lepet kain ni lem itu ni sekitar 2 meter lebih. Tes hari ni bersama saya. Sound suara misalnya ini proses pemasangan ini. Melengkungi sak mulu kuwi. Arep dijajal tapi anginnya mampet iki lur. Piye ngene iki terusane? Mendungi teko nanti angin sih kayak tes suara ini sih ditarik ya tapi di kencang nih kono aku apa sih nih ki di petak dewe kalau sih batu ginggu sih dewe ngelor senar ya ngelor bisa apa hasil. Tanpa ditarik lur, lur. Wis sip neh mari di angali. Layan
Hotel Jatirejoan iki. Senere room. Nek ana sing narik. Rotane wore ya. Lek kena angin banter. Mantap, cek ning panjeran lur. Wis panjer dhisik. Lali subscribe channel Amo Squad. Mantap.